Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong ki nek mlayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lah mau mlayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petruk nyol tampan ana nenggala. Terus bodar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat mlayu, aku arep mlayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh. Wah, mlayu kok. Mbok sing ngojek ki tuwa. Montore Yamaha 75. Ha iya. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane nyelip bedhagang ora tata aku merem karo ngekep tukang ojek. Helme kanggo. Oh. Oh, tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya, slamet kowe, slamet. Apike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah wae ayo mulih. Matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa, Ndara Antarja, Ndara Karkaca, Ndara Antasena. Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing atase batur kok wani karo Bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalah karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek dhewe iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumasamu wis rampung masalahe kok. Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nomloman. Bocah nomi keladuk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Tru. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Klimasada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora? Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Tru. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih. Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Semar mung mesem ning atine keloro-loro. Petruk anak sing dipengpenge kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka apa? Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti wong tuwa. Ngono ya, Le. Nek cara aku, Tru, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekani pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati ki aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki
ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine iki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mung suwe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalarut bayi wingi sore ta, Tru? Wah, ora sembodo karo le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa kau tak takon? Aku saiki rada usir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke wis sir-siran. Mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Tru? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nisna. Mati utama, matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jemah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Oh ya. Wis maju. Ning aku tetep wedi ya kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Tru? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa Ndarantasena ngantem aku pisan mudar lek nglawan piye? Ngene wae. Saiki ngene. Iki nek ana anak Pandhawa Gatotkaca Jayapata tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Nek kira-kira arep mateni karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Aku senengane ngono kuwi kok ora inting ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Tru. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira Antasena apa Garukacapata tekan kene, arep mateni kowe langsung jawel aku tak sikate, Tru. Wah ya. Wah, iki aku seneng ning. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajae, Tru. Ya, tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Toto, Gong, tak takonane nek kira-kira arep mateni awake dhewe, kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir, aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndarantasena. Iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kepara nyata, kowe tak takoni ngaku ya, Tru. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepundhing. Nyatanipun sampeyan iku bendara kula mboten ajeng goro. Tru kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu utawa ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja nglakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapan tak bondo tangan tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangkene to. Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pundhen Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepundhen Pandhawa, mongko manut tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petro. Ayo Gong, ayo. Gong. Sik, wetengku lara itu.
Wah, aku lara banget iki. Lah terus piye iki? Sik lara tenan iki, lara sak dhuwur-dhuwure barang gitu. Oh, apa? Waduh, tekan pulau ngati ya terus rasane. Asam lambungku munggah tenan. Jangan ngomong aja terus. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap Nino, siap. Mangke enten. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelaporane Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing puput sing pundi. Perkara Petra ajeng mangboto bandanen. Petra ajeng nglebokke pakunjaran, manglebokke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Sinun Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Duwer niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku merga Bagong belani karo bapak. Lho, belani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karangkadempel, sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Ning teng riku wonten Sila Ndarawati Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyiyun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki Duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa? Wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinun Mandura duka. Bagong manuswane jajalan Sukertane bawana kowe menungso ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngeleke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Sinun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat. Men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele. Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye. Nek ngonekke Petruk ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, Antasena. Kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petruk. Nah padha kula ya nesu. Kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula dicamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, kangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula wani niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono nggih. Wah, nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa terus. Lah kene iso menggale. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel opo aku ora dosa karo kowe. Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya terus tiba padha-padha. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora. Disikat saiki apa piye? Oh sike. Wis rampung masalah kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora. Iki men tanganku ku mlawe men kena wetengmu kok. Tak ora nek njawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok ora entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garwaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Yo, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tentrepku to? Ono kene, ndungruan tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok. Mumet di sing wetenge lara, di sing ngambayen, anggere aman kok waras. Ha terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garwaca, kowe aja bales, kowe manut wae. Atre modar. Truk Garwaca niku otot kawat balung mesi.
Uyuhe wedang kopi wis Gong wis Gong wis. Kula nek dipotol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara anu nguripke wong mati. Kuwi lampuh ngono. Anu wae kok netel. Ah dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku netel? Bagong. Kene-kene kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digampak-gampake manut ning kowe golek acara men Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi nek kowe ora tak tambani nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nah aku lara kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek kowe karo gedruk kok. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis, Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo, Bagong? Meng jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwasne gedruk mempeng ora metu to? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani nek ngene Ndara Garukaca kok. Heeh, dindani Ndara Garukaca tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi, kok tak gedruke ping 3. Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Enten apa karo awak mriki? Petruk, Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Si Mandura ya. Oh nggih. Leres, lha pripun to? Didhawuhi dening Si Mandura Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, Nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek boten purun wangsul, mapano. Apancat pundhakmu tak gembol dasmu dina iki Petruk. Nun sewu, Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku. Teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Krasdewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentolo pateni Petruk, mang pateni. Lha sadaya tak kokean gunem. Mang pateni mboten apa-apa. Nggo mang potol sirah kula. Mang potol, Den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau dadi jedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae, Petruk, santai wae. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca.
kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatut Kaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngoten niku. Merga Prabu Pandhu simbah sampeyan niku arepa ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Tru? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut ya. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek lho wis metu kabeh. Ndara Galuh Kaca tak critani terus raine saya pucet. Terus klipat. Ngambatir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Dong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Didumdil piye? Didumdil gane aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandang ngono. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Ket mau meng nang burine terus ayo tro meng dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki mengkari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula. Putula piye? Mbahne Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah, matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Kowe lagi tengok-tengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lare angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oper ula. Ula sendok sing paling entek-entekke kok. Apa? Kuwi gak isgo goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh ning wit gedhi ae. Ngisore ketok iyu banget, nggo nglikar kok kaya penak banget. Mun nek wong goleki kowe, omong nek aku ora ono, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane terus ora sampe melu-melu Antarja ketok takoni goleki Petruk sampluki Ndara Antarja. Yo Bagong, aku sing tekan kene. Kuwi gatosipun goleki Petruk. Kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos. Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Wah, aku muni ora ana. Ora ana. Aku ngapusi, ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petruk ora ana. Kowe mbundheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu ngomong. Nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti nganu liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Radione kanca-kanca. Lu tau urung ta kowe? Urung. Lagi anyaran kok. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Matane Petruk? Iya. Ngopo dadak suluk barang? Ya men seniman padake. Petruk tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku ejo. Lho. Kok piye? Jenengmu lho apa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kon ngundang Antarna piye? Busine nggo nendi? Ya sakar mulai ngundang. Ngono wae manut. Petruk kakangku, Mas. Petruk masuk angin wis tak tileki.
Nek perlu tak go ning rumah sakit. Tak infuske. Men Petro ki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe ki duwe hati ora, Jo? Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro? Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngune-uneke karo aku. Tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngune-uneke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mesine mergo aku wong tuwa ngajari karo Canom. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane mula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi takno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ha. Piye? Ngerong mrono mrene. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Hargae mlonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok men disembur. Kok ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhak nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep jajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamakke gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demek asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwa nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Apa aku iki nek nganti murup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nesune Ndara Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketak-ketik? Iya, aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu. Ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab. Tak pusi. Kok saka kono kaya bengok-bengok banter banget ae. Ning ngapusi piye? Tak pusi epek-epek aku ki matno, abang apa ora? Kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge memeng ngapusi kok. Aku dadi kono percaya, sajake epek-epekku iso malih tenan tur ning mbok dayane apa. Mripate Antarja saya mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Ngono anu, wah ampuh tenan ya. Heeh. Gong, ana sing joget-joget ya sapa kae? Endi? Kae. Angguk. Duh, kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu Bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira nyekel awake dhewe diajar wong loro. Ya. Oh, laidan. Petro. Nggih, Ndara Pragota. Ya. Wah. Aja murutul klambi sapa Bagong. Wah, setan tenan.
Baturan ditata krama nganggo trening abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api oh. Ora tau wadus meka kaya ngono. Waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lemane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki bayar wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayane ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Ora getak ngono to, main cerewet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggone sing guyah-guyah bandem batak ora imu kowe. Ndara Pragoto, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat no candak mergane patimu. Kene mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya ora nesu, Truk. Senyum to, moh. Senyum untumu ku lho dicabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir iki ra risi wae, ora malah apik kaya kanggo mong iso ngono kuwi. Mbok nek kelep mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari aku pangga tak ayoni ndara. Nyileng anu perbaikan jalane. Ngendi? Ngisor kono nyampil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cucuke ndase Pragoto modar kalau gedhe abrikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho kok. Iso mati kok? Ya iso. Pragoto iki iso mati to? Iso, iki menungso ya. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Truk. Wok gagar otak. Tenan kengko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Truk? Mbok ora meden-medeni to. Wong lan uthuk meng lirih. Lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki sing karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Petro. Ponokan Bagong ora minggat saka negara Ngamarta glandang negara. Untung cekat-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka ya sini Petro kan nang ora minggat saka negara Ngamarta glandang nenggala. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong nek melayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu melayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petro nyol tampan ana nenggala. Terus modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat mlayu, aku arep mlayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek tetek tak cengklaki. Oh. Wah, mlayu kok. Mbok sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane nyelip bedhagang ora to aku merem karo ngekep tukang ojek. Helme kanggo. Oh. Oh, to tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya. Slamet kowe, slamet. Yo bali Gong. Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Terus napa iki? Iso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak.
Oh iya ya. Wis malah tentrem ning swarga, Tru. Ora usah ngliwet. Memodar wae apa-apa. Lho, dongkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis rasa wedi, kowe tak sangoni gaman, maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nang nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Kang. Oh iya, santai wae. Wis dadi Taman Makam, wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari. Ning elek-elek Ya men. Elek-elek ya men. munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, Golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep apa? Arep maju. Wah, ngono kuwi cah kendel mati kok wedi. Apa? Ya, majune terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi iki tenggolo ki. Ya, ganti. Aku emang kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewak ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Nah iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh. Engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan nyewu. Aku mati. Oke. Ya. Wis kono maju kono. Ya. Taman iki ya, Kong. Tamane gradi cengele Baladewa. Tugel del gununge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, Amus Ramrata, Jawrata. Imbang yen padha-padha iki grajiku tak walah dalah. Iki Petro nggawa graji iki. Ae susah entuke pokoke. Mungsuhe nenggala kok iki pamunaing satu seti. Tamake Gunung Jugluk Segoresan. Iki tau tate kramas gedhe Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan apa? Mati dereng aku, mati dereng. Ngantos kula mboten saged amam bengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan mboten saged dipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngeliga Kyai Nenggala. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhan kuntal kaprapal. Samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampahan ingkang dumados ngelingi bilih Petruk menika Panakawan Padruka piyambak. Nggih, Kyai. Sajaipun Petruk ngewi-ewi dhateng Koko Mandura. Kasengaja ndudul kamurkanipun ing Koko Mandura wekasan kula mboten saged ngampah mubal babaring karepson Petruk kenging Kyai Nenggala. Nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula. Nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu menawi bab menika gampil. Namung kuwatosing manah kula menawi ngantos sakmangke Kakang Semar ngertos lampahan menika tumuli Kakang Semar mboten narimakaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Mayantaka. Mila ingkang saking menika Koko Prabu Ndarawati gandeng paduka ingkang sagah ngendhaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tanantuk karya kula nyuwun pangapunten paduka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yai, kula wonten paring adhawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe selah. Namung wonten syukur laning penggalih paduka Yai Prabu kedah paring pustaka jamus nyang jimat lima sada. Mesaken dhateng kawula kula ingkang nandhang pagebluk keparang maringaken pustaka jamus lima sada tumunten kula badhe maluyakaken negaring Ndarawati. Mangke menawi Ndarawati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus lima sada wonten negaring Amarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Saestu Koko Prabu, Yayi kula mboten badhe wantun atur lamisan paduka Yai Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten dinten sakmangke monggo pustaka jamus lima sada kula aturi nampi.
Nanging menawi nangke negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta. Lan paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng mangupaya wonten pundi dunungipun Petra? Oh inggih, ngestaken dawuh. Sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Gusti, aku tinggal ing Ngamarta iku arepe piye? Monggo Prabu takon ing negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tama atur Kyai Kresna inggih kunjuk Kyai Prabu Samyaji. Koko Prabu leres ngendikanipun Koko Prabu Mandura. Kula nuwun pamunten kula badhe mujatrosanipun Koko Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndorowati sampun padhang, kula ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Yo, yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yayaji wonten dawuh. Pusaka kula aturi maringaken. Lan sakmangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndorowati. Koko Prabu monggo kula aturi nampi. Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah ngumpuk ana ing bangsal pengrawit. Monggo pendak-pendak pun Kakang Suwana ning Praja Ngamarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun Kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing Kisma. Kok Prabu? Nggih. Wonten menapa menika? Gusti. Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wayahe Prabu Ndorowati mungkul saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan nang Praja Ngamarta nganti kalawan pun Kakang. Pun Kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Risyadi kunjuk Yai Samyaji. Ngandhake enten negara Ndorowati ketaman pegebluk. Mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Siadi bakal nyuwun kampil pustaka Jamus Lima Sada. Barang Siadi nampa pustaka Jamus Lima Sada pun Kakang ndok tinggal ning kene. Alasanmu engko nek wis negara Ndorowati katingal tentrem, aku tok pethuk saka negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki arep piye? Setyaki wonten timbalan. Wis kecandhak saiki. Barengipun iki mesti ana Surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak uruse dhewe kok rasa melu-melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus Koko Prabu. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yai Samyaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Koko Prabu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lampahan menika. Menawa kula wonten paring adhawu. Perangan ingkang padha lenggah ning kene iki ora ana sing tak percaya kejaba mung Siadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen, Wisnu kuwi bibelah dadi loro. Ingkang separo mapan angganing Nata Ndorowati, ing separo mapan angganing adiku Madukara. Mula apa mapun Kakang kuwi kembang Siadi sarine, pun Kakang kuwi geni Siadi urupe. Dadi ora iso dipisahake. Janaka wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati, nggunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Sawangan pun Kakang. Pun Kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada, apa dudu Janaka? Kinten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kedatengan Drujana ingkang membuh paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nyidra pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Wonten satunggiling Drujana ingkang saged marojol saka sela-selaning garu. Nindakaken telik Mangendrajala Koko Prabu. Werkudara, nggih. Krungu to? Yo. Koko Prabu mireng? Yo, aku ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Koko Prabu badhe tida-tida lan aturipun ngadang kula panengah? Ya ora. Ning ra terus rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kowe aja meneng wae. Wit biyen mula Werkudara ki nggone wong utuh apa anane. Nadyan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok nutup-nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilanging pustaka Jamus Lima Sada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloha ning ucape sarwa bener.
Mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndarawati wujude Kresna. Yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Klimasada, kowe padha karo memirang karo pasuryanipun Kakang. Memirang karo kadangmu tuwa Mandura. Prabu Baladewa, mbok gawe isin negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulurku nom, Pak. Dados pundi lampahan menika wis-wis ora dadak digetuni. Saking lakon kuwi adile mung dilakoni, inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakoning Nata Ndarawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak nggone Janaka ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klimasada ical, ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinartan pambudidaya, menungsa diwenehi akal, pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok menggo wangun-wangun, inggih. Semono uga Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi. Semar kuwi samar, kae ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kae panjalmaning dewa. Kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk merga Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar budidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta. Ayo budhane Karang Kadempel. Wonten menapa nyuwun dawuhing Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Koko Prabu ngestaken dawuh karo pun Kakang bareng semonggo. Kakang Semar kuwi ngemrapta ning Karang Kadempel. Enten apa, Den? Kok sampean rawuh enten Karang Kadempel? Kakang Semar, mestine Kakang Semar wis antuk ature anakmu si Bagong nggone mbok duta menyang negara Ngamarta, ya kuwi bakal mboyongi marang para Pandhawa. Ah, nggih. Pancen anakku lho Bagong wis crita akeh-akeh. Babakan anggenipun Petruk pasulayan kali Ndara Baladewa nglabuhi sampeyan. Wekasan Petruk kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Duka tasih urip napa sampun pejah kula piyambak mboten mangertos. Kakang Semar, mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan yen to satemene ingkang mboyong pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu Nata Ndarawati. Mangke riyen ning blegere sinuwun Kresna. Mula sampeyan ora usah dadak selak, sampeyan ora usah dadak kanthi pawadan Ndara Janaka. Semar niku napa sing dumadi katon wonten ing netra nggih niku sing kula percaya. Monggo Bagong ngendikake utawa atur kali kula nek sing nggawa pustaka Jamus Klimasada sampeyan. Mula sampeyan ajeng selak kaya ngapa niki dadi pedamelan sampeyan balekake pustaka Jamus Klimasada kalih goleki teng pundi dununge anak kula Petruk. Nek Petruk tesih urip, syukur mangayu bagya. Nek Petruk pun pejah, kula njaluk kuandhane mang bekta teng Karang Kadempel. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Tak selak ana tanpa guna, jer kuwi kewajibaning Nata Ndarawati. Yen pancen iki kabeh mbok pasrahke marang Kresna, aku ingkang bakal ngupaya menyang didununge pustaka Jamus Jimat Klimasada. Sartane arep ngangin-angin kabar menyang didununge Petruk. Apa wis tekaning pati apa isih urip? Mengko aku bakal paring ngabar kelawan Kakang Nayataka. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Dene sampeyan tanggung jawab perkara lakon iki. Sampeyan ampun kuwatir kula kanteni anak kula nala garing kalih Bagong. Manginggal budal saking Karang Kadempel ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Arjuna kula wonten paring adhawu. Ora usah dadak mesgol ati mayuk. Digoleki kanthi lega-legawaning ati. Muga-muga Jawata paring pituduh menyang diduneng pustaka Jamus menyang Jimat Klimasada. Ate wonten dawuh sinuwun. Wiwit budal saka negara ing awu-awu langit, Ratu Gustimu aku Prabu Dewaningrat ing pangajap sumusul kawan bapa penemban Dewa Kahana ing nalika semana ninggal praja ing awu-awu langit sago bakal nglulusake panjang kaku nggonku dadi ratu ning negara Ngamarta. Nanging nganti tekan dina iki lha kok dadi ora ana kabar kawusanane. Tumuli sira tak kanthi nyabrang segara prapteng tanah Jawa. Lah banjur bakal menyang ndigone awake dhewe ngupaya menyang didununging bapa penemban Dewa Kahana ingkang sago gawe ringking para Pandhawa. Sinuwun.
Saenipun sampun ngantos kesesa. Ingkang Rama Begawan Dewa Kahana menika pandhita ingkang limpat, pandhita ingkang wasis waskita ngesti. Mbok menawi kanguningani bilih kula lan paduka Gusti kula ingkang sinuwun mapan wonten gising samudra menika Bapa Menemban Dewa Kahana. Mboten saged dipun raosi dene nembe kemawon kula raosi kaliyan Patih Dewa Yaksa. Paduka sampun wartedak merpeki papan panggenanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anak Prabu, eneng apa? Lah kok nganti kraya-raya nyabrang segara? Apa iki sira anak Prabu ngupaya pun bapa? Inggih, Penemban. Krana sareng kula ampah-ampah parandene sakmangke mboten saged anduwa dhateng pepinginaning raos ing nan bangkit pinambeng. Anggen kula kepengin dados Nalindra wonten negari Ngamarta. Sakmangke kula badhe nyuwun priksa Penemban. Panjenengan sampun sagah ngupaya keringkianipun para Pandhawa. Sakmangke kula nyuwun priksa, lajeng keringkianipun Pandhawa menika mapan wonten pundi? Mara gage midhangetna ya nggir. Iki pusaka wujud layang druwang putih, mulus putih. Iki ingkang winastan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nggonku ngimpi-impi kepengin rebut pustaka iki. Nganti wis sawetara suwe mapan ana ing Praja Ngamarta. Tumuli aku entuk srana Membanata Ndarawati ingkang tuhu kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa. Wekasan Pandhawa ora padha cubriya kelawan aku. Pustaka Jamus Klimasada diparingake marang aku lan saiki wis ndak asta ning astaning Begawan Dewa Kahana kula Dewaningrat wonten dawuh. Ngerti ya nggir. Pustaka Jamus Klimasada kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada kuwi upama kowe bakal mateni Pandhawa 5 angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Pandhawa ora bakal bisa nglawat Dewaningrat. Waduh, ngaturaken panuwun gumana musik. Wonten paningalipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anggen kula badhe kelampahan lenggah damar ke Prabu negari Ngamarta. Sirmu piye nggih? Mboten wonten ingkang kula ajab kejawi amung saged mbondo Pandhawa gangsal. Lah banjur keparengmu dinten menika badhe kula ampyak negari Ngamarta. Sira ora nggawa wadyabala sak wutuhe. Najan kula mboten wadyabala sak ketahipun nanging Bapa Penemban sampun saged mbeta pusakanipun para Pandhawa. Pandhawa tentu sirna sae tanganipun ingkang putra pun Dewaningrat Penemban. Sapa iki? Ana satriya baguse uleng-ulengan kaya ngene. Mongko saka pangarsaku aku ning negaraku ki wis bagus-bagusing para ratu, para Nalindra. Lah kok tekan kene malah ana satriya bagus ora jamak sapa? Raden Janaka. Kowe sapa Nalindra muda? Nalindra ing awulange Prabu Dewaningrat. Prabu Dewaningrat ya. Nlonjong botol kang dadi tindakmu ana ing laladan negara Ngamarta. Sediamu apa? Mung kepengin ketemu karo para Pandhawa. Raden, Pandhawa wis ora bakal suwe lono urip ning alam padang. Pandhawa bakal tekaning pati sabab Penemban Dewa Kahana wong tuaku bapa guruku wis kelakon ndusta pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Mula Pandhawa bakal tak tingkesi mbaka siji. Tak pateni aku lenggah dampar ke Prabu negara Ngamarta, Raden. Wong kang kaya kowe Dewaningrat. Ayo ndi kang aran Dewa Kahana ora mbalekke pustaka Jamus Klimasada tak tugel janggane. Lho. Lah kok dadi kowe sajake murina karo Dewaningrat? Lek nomoripatmu gadekno gobokmu. Satring Madukara Raden Janaka aku panahing pangenengahing Pandhawa Dewaningrat. Walah dalah. Sing idane muni macan apa abamu? Malah babar pisan kowe dhisik tak bondo mung kari dulur-dulurmu. Mara jajalan legane atiku. Lah kok dadi anakku Dewaningrat bondo yuda karo sapa? Penemban. Kula sampun pinanggih panengahing Pandhawa Raden Janaka. Menapa ing Madukara ndikaken sedaya kala wau boten wonten nyatanipun. Lho, lah kok dadi ngono? Nyatanipun Janaka koncatan pustaka Jamus Klimasada tasih gedhegdaya. Sekti kalintang jayaning perang. Nembe sekedhap kemawon kula sampun dipun ajar denipun Janaka. Minggira tamanan Raden Janaka iki sapa? Begawan Dewa Kahana kowe sing ngidra pustaka Jamus Klimasada dasar kepara nyata. Ora mbok balekke tak cangking siramu damu dadi kandha. Arjuna wonten dawuh.
tiba saka Dirgantara Koko Prabu piye kula sampun manggihaken ingkang Idra Pustaka Jamus Lima Sada lho wis sampun sapa Pandhita saking awu langit peparab Begawan Dewa Kauna miwah atmajanipun Prabu Dewaningrat lah kok siap ora mbudidaya ngrebut kula dipun getak kontal kendang kamracundang dawah wonten ngajianipun Paduka Kanjeng Koko Prabu menika Koko Prabu lah dalam nek dipikir-pikir ya ora ketemu ngakal nek kena nenggala wis jam 3:30 mau kok tiba 3:30 saking suwene wah ya ngliwati pirang-pirang pulo wis ora apa-apa nang jeneng ya mbelani bapak nganti malah ketuyung-tuyung uripku tekan tengah ngalas ngene wah Janmir gong kowe sida omong bojoku nek aku ora mulih 3 dina kon nyameti tekan 1000 ah sing dislameti isih meger-meger e Wer sing dislameti sapa gong kowe matur karo bapak nek aku ijek urip ning kowe ya ora ngerti nek aku ijek urip ya Wer aku dadi kaya ngene kanan kowe ki arep kepiye lor kidul wetan kulon ya ora weruh kiblat gek rungkute ra jamak-jamak kaya nek ning alas aku iso urip babet entuk apa tak beleh tak pangan ning ora ngerti kiblat nek mungsuh kewan galak wae iso mlayu iso endo nek mungsuh demit terus dicucuk mbon-mbon aku wah wis urip kok kaya ngene iki nek ora nulungi aku bangeten Pak Delora bangsa lembut kira iso dirasani kok lagi tak rasani cucuk mbun-mbun aku krembyah ora pangling mesti gendruwo iki Petro nah kowe sapa wah la dalah wah iya Petro kowe ora tepung karo aku kok sajake tambuh karo awakku kowe lah wong tuntut ngerti kok sampean sinten sampean tunggu wit pundi sing tunggu kretek pundi kula tak takon aku dudu demit aku dudu bangsaning jin lah bangsaning napa saiki aku bangsaning dewa yen biyen pancen bangsaning jin iya kowe tau urip karo aku pirang-pirang atus abad kepungkur Petruk nalika kowe durung dipek karo Semar kowe durung digawa karo Semar kowe mbiyen urip karo aku kowe kuwi mbiyen rupane bagus ning mergo kowe ngecu begal ngampak maling sing mbok begal Semar kowe dituduti awakmu nganti wujud kaya ngono Petruk aku Jim Solantara Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali wah bapak to sampean ya wis pirang-pirang abad ora ketemu ya mula ora nek kula lali iya Petruk nggih wilujeng Pak iya saniki ngasta teng pundi aku saiki dadi dewa Petruk wah malah sampean mulya dadi dewa kula mang dawuh melu Semar seprene malah kere terus kaya ngoten iki ra mundak-mundak iya Petruk ning pancen kodratmu pancen ngono nggih kok mrepeki kula kowe susah lah nggih kaya dipisah karo kula warga ya aja susah kanthi cara mengkene kowe ingkang bakal bisa menehi pepadhang tumraping bendaramu Pandhawa lan kelakon penjangane Semar ya saka kowe napa nggih iya carane jero ngalas kaya ana sendang jenenge sendang malih warna nyemplunga sendang aja wujud Petruk mengko kowe dadi sarana padhang kanan negara malah malih wong tuwa wis tuwa wae ana malah do kepensut malah pokoke masalah ya wis tuwa wae ngono nggih nganggo jeneng sapa Demang Wangun nggih Pak Wangun Demang Cakrawangsa Demang Cakrawangsa nggih aja lunga-lunga nang kene wae dilongkas pepundhenmu do tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungono kuwi dadi pancatan wolu bali karo bapakmu Semar lan iso gawe padhang pepundhenmu Pandhawa kok Prabu piye kok kendel Arjuna kula wonten dawuh iki lho ana wujuding pawongan wis keladuk yuswa mongko tak sawang kok sumunar cahyane kekuwunge nganti belah ana ing antariksa iki ora wong baen-baen baen-baen apa niku wong-wong alasan kok
Mboten sandikaken niku mung alasan, kusik nala garing tak takonane nggih. Kowe sapa? Menawi panjenengan dangu kalian kula, nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa? Nggih. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Wis ngerti karo aku, sampun pangestunipun kula menika. Kok sampeyan adyan sekor bal-balan kemawon kula saged mbedhek. Wonten wigatos menapa panjenengan merpeki dhateng kula? Cakrawangsa wonten timbalan. Aku kuwi bingung. Sababipun merga aku kuwi duwe mungsuh ampuhe kegila-gila jenenge Dewa Kauna sing nyolong pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada. Nek aku njaluk tulung karo kowe sagu ora? Lah nek panjenengan ngersakaken kula tulungi kula ya sagu. Sagu tenan, sagah. Nek kowe sagu pustaka Jamus Klimasada rebutan. Yen perlu Dewa Kauna patenana. Sampun pikantuk idi palilah paduka Gusti kula. Wis tak keparengake. Nyuwun pamit matur. Pinter njara langit ora menang karo aku, lembut ngungkuli banyu ora luwih lembut tinimbang aku. Kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada sarana culika, aku ngrebut ya salana culika. Anak Prabu kok lenggah ning kene, Premban. Kula menika ngantos bingung, Rama. Pendak-pendak kula majeng mangsa Pandhawa kawon kula mundur nyuwun pambiyantunipun Bawa Premban. Majeng malih kawon malih, mundur malih nyuwun biyantu. Kula menika ngantos namung wirawiri kaya ratu bodho lunga-lunga. Kula nuwun sewu, nek pusaka kula betane pareng mboten? Nyah, tampanana. Kowe muni pendhita pinter kalah pinter karo aku iki srayaning Pandhawa. Pusaka rebutan. Ayo pusaka rebutan. Sampun sinuwun. Lho, kok wis piye? Pusaka tak tampa, pendhitane dipateni sisan. Nulung iki aja ketanggungan. Aja mung separo-separo. Nulungi ya sakabehe patenana sisan. Nyuwun pamit kowe wong elek. Wis elek rupamu, elek pakartimu, isih lekoh gedhoamu. Kowe pendhita wani tumindak cidra mboyong pustaka Jamus Klimasada. Kowe ayo balekne, kowe sing kudu sumingkir, ora kok balek tak ajar kowe sing tak ajar. Sapa iki gawe kaget? Mak telepek kaya telek. Iki sapa? Ana wong kok suarane atose ra jamak-jamak. Gek bentuke kaya bajai bajuri. Dengkulmu mlocot ora? Syukur Tole kowe isih urip. Tole sapa? Kowe aja ngaku aku ora rumangsa tepung karo kowe. Nek wong liya ora ngerti nek bapakmu ngerti, syukur Petro kowe ijek. Ora titis piye? Piye Petro pustaka Jamus Klimasada? Pun matur sinuwun Ndrawati pun kundur, Pak. Syukur. Ning sinuwun Ndrawati tenan to, estu nek niku. Lah terus ming sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Namine Dewa Kauna karo Dewaningrat. Sapa? Dewa Kauna. Wah, aku mungsuh. Kowe arep lali karo aku. Sapa kowe Dewa Kauna? Dewa Kauna dengkulmu melor. Nek ora tak enek iki. Tobat. Ayo bali. Inggih. Wadya balamu jak bali. Inggih, ngesraken dawuh. Baju barat tumindak elek ning desa Ngargasari kene mungsuhe Semar. Ngesraken dawuh. Ayo mulih. Inggih. Aduh. Dewa Srani liya dina ya ngger cah bagus mbahane diamuk karo Kakang Semar kowe malah kewirangan bali sebali. Sapa? Jaramaya, ha? Wah, arep ngopo njaluk daging stampel getih setetes. Yo, tampanono. Wiwit Purwamadya usana pun paripurna. Sedaya mangke wilujeng boten manggalang setunggal menapa. Monggo sami ngucap syukur resanipun Gusti. Muga-mugi menapa inggihipun jangka dening pepundhen mriki saged kasembadan. Kula sak rombongan tak nglajengaken lampah nggenipun nguri-uri kabudaya. Mugi-mugi pinaringana waras lancar niring sambikala. Ya Semar. Purnaning gati sura sudra jan kang retsa brasta kaping 10 Darmastuti. Rayung samya makarya, rayung samya pinanggih, Ndara.